Niki saderenge ngaos kula badhe matur sekedhik nggih. Sepindah kula nyuwun pangapunten mbok bilih mangke anggenipun ngaos kok ketinggal mboten penak nggih. Jenengan kalih sluku mboten napa-napa, mboten sasungkan. Nggih. Ngaose mangke mboten dangu-dangu. Soale jenengan pun sayah menawi nggih. Dik siang merdamel to napa dalune sayah. Dados Kanjeng Nabi niku wekdal dalu niku waktune dibagi menjadi 3. Sulusun sepertiga malam yang pertama niku didamel keluargane. Dados guyon kalih istrine, guyon kalih putra-putrine niku Kanjeng Nabi. Sepertiga malam yang pertama. Sepertiga malam yang kedua atau yang kedua niku didamel istirahat. Nggih. Jenengan nek dalu istirahat to nggih? Nggih, istirahat. Terus sepertiga malam yang terakhir wasulusun sing terakhir niki sepertiga malam yang terakhir li rabbi kagem pangerane Kanjeng Nabi. Pangeran kula panjenengan sedaya nggih punika Gusti Allah. Jadi sing setunggal wau damel keluargane, sing nomor kalih damel istirahat, sing nomor 3 damel Gusti Allah. Jenengan nggih ngoten, sing sepertiga malam yang terakhir ngoten. Jam kalih jenengan tangi, jenengan ndongakno anake nggih. Tangi teng jeding mawon terus tilem malih. Nggih. Lah nek saged nggih sepertiga malam yang terakhir jenengan piyambakan niku waktu mustajab. Waktu sing donga niku gampil dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Didongake putra-putrine sing ngaos teng mriki. Niki perlu sanget. Mergi napa kathah tiyang ingkang tilem waktu niku. Lan jenengan kok napa jenenge wungu kok tangi terus salat tahajud, salat hajat, salat taubat terus ndongakno putra-putrine, ndongakno keluargane niku pasti dikabulkan dening Gusti Allah. Mungkin enten keterangan, duka teng halaman pinten mungkin enten keterangan. Nggih. Pun sekedhik niku mukadimah kita kawiti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah la nabiyya ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala ta'ala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Al-ayah amma ba'du. Ingkang kawula hormati dumateng ngarsanipun para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Yai sinten? Mbah Yai Nur Hamid nggih. Mbah Yai Nur Hamid niku teng nggen kula Rois Suriah MWC NU Kecamatan Sukosewu. Niku Mbah Yai Nur Hamid nggih. Sami teng mriki nggih Mbah Yai, sami-sami Mbah Yai. Kula guyonan wau. Mbah Yai jenengan kok tasik nem Mbah Yai. Yo untuk kue urung tukul kok. Ngapa? Tasik nem Mbah Yai. Mugi-mugi dipun paringi sehat wal afiat, umur panjang, saged ngrencangi kita sedaya nggih. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun ingkang kula hormati dumateng Ahinal Karim rencang kula Ustadz Miftahul Fauzi niki dek wau dipun jelasaken rencang tenggene pondok Talun niki Ustadz Miftahul Fauzi piyambake sakbadanipun ngaos tenggene Talun nglajengaken tenggene Mbah Yai Gofur Paciran Lamongan. Dados kula nek mirengke pengaosane Mbah Yai Gofur kalih mirengke Ustadz Miftahul Fauzi niki kok sami Bu nggih. Kalem, runtut, enak. Nggih, cara ayem, adem teng kene
ati kula. Nggih. Alhamdulillah. Niki kita mboten saged kepanggih Mbah Yai Ghafur langsung, tapi kepanggih murid Mbah Yai Ghafur mugi-mugi ganjaranipun sami. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Niki jenengan buka halaman kalih nggih, halaman kalih. Bismillahirrahmanirrahim niku nggih, sampun nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan tuzadu bihin ni'am. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi dawil fadaili wal karam. Amma ba'du. Mongko kelawan taufik lan hidayah serta inayah saking Allah Subhanahu wa taala kula niki maksude nggih menika Mbah Yai Saleh. Nggih sing wau dipun kirimi Fatihah wau. Kula niku maksude Mbah Yai Saleh sing ngarang kitab niki, kitab Fathul Jalil. Kula kaparingan anggadhahi wektu kangge ngempalaken sebagian saking dalil-dalilipun ngamalake tahlil lan dzikir. Niki alhamdulillah Mbah Yai Saleh dipun paringi wekdal damel ngarang kitab niki. Intine ngoten. Dados karangane Mbah Yai Saleh, kitab karangane Mbah Yai Saleh Talun niku kathah sanget, Bu. Salah setunggalnya nggih punika kitab niki Fathul Jalil nerangake fadilah dzikir lan tahlil. Enten malih Risalatus Safiyah, wonten malih Risalah Nailus Surur. Enten sedasa lebih menawi kitab Mbah Yai Saleh niku. Nah niki kleresan sing kita waos sareng-sareng niki nggih menika kitab Fathul Jalil. Lan maos sejarahe para rasul, khususipun sejarahe Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan maos sejarahe aulia illah, khususipun sejarahe Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Niki maksudipun napa to? Maksudipun ilmu niki kedah nggadahi sanad, Bapak Ibu nggih. Kedah nggadahi guru ingkang jelas. Jadi mesti nek awal-awal niku sholawate utawi pertamane niku mesti Kanjeng Nabi. Sak badane niku sahabat, kemudian tabiin, tabiut tabiin, salafus soleh, terus guru-guru kita, ulama-ulama kita, kiai-kiai kita, terus dateng kita. Niki penting sangat sanad. Sanad niku urutan keilmuane kita. Terus saumpami jenengan napa jenenge ngaji piyambak, maos piyambak, kok mboten enten sing mulang, terus pripun niku? Wong sing napa jenenge maos kitab ya, tapi gak eneng gurune. Gurune sinten? Gurune setan. Ini ampun ngantos. Dados kedah bersanad. Niki kleresan bahas masalah sanad niki. Putra putri kula panjenengan niki kan musim napa badhe nglanjutaken sekolah nggih. Sing kelas 6 nggih, kelas 12, kelas 9 niku badhe nglanjutaken pendidikane. Lah niki jenengan tiyang sepuh kedah ngertos sanad gurune. Gurune niku sinten? Mondoke teng pundi? Ojo gampang-gampang nyalap putra-putri kita tenggene lembaga sing boten jelas sanate. Niki contoh real tenggene kula mboten nyebut desane. Teng Sukosewu. Mboten nyebut desane nggih, teng Kecamatan Sukosewu. Niku enten pondok ingkang ngapalke Al-Qur'an. Saya napa mboten? Saya to nggih. Tapi gurune niku mboten sumerep riyen mondoke teng pundi. Tahun sakderenge corona duga sakbadane corona niku gurune kiyaine ditangkap Densus 88 alias teroris. Duwe pondok ngapalno Al-Qur'an. Nila cara kula jenengan lah
Mun percaya to ngapal Al-Qur'an iku sae, tapi gurune sinten? Ngoten lho. Terus bakdo subuh langsung Densus 88. Dugi mriku langsung diciduk, langsung ditangkap. Bakdo niku teng pundi tiyang mboten sumer wong teroris. Nah niki mangkane jenengan kedah prihatin sangat dateng putra-putrine ingkang mengke nglanjutaken belajare nggih. Nek saged nek pesen kula, nek saged dipondokno. Niki modus sedaya mungkin niki sing lare-lare SDM ini. Nek sampun lulus saking MISD mondok napa teng SMP? Nek saged dipondokno. Pondoke sing jelas sanate. Kathah sakniki. Wong angger wong sugih terus duwe duwe, iso bangun, iso apa terus nggawe pondok. Niku bahaya sangat. Kedah jenengan pertanyaan pertama niku Mbah Yai ini sinten? Nah, misalkan tenggene Sunan Derajat pun karuan jelas cucune Sunan Derajat Mbah Yai Ghafur. Tenggene Langitan pun jelas, teng Talun pun jelas. Jadi atos sangat Bu sakniki. Atos sangat dipun tingali kiai ini utawi gurune sinten. Lan jenengan nitip putra-putri tenggene Mbah Yai. Ustaz Miftahul Fauzi ngono Mbah Yai ngono ya. Mbah Yai Fauzi ngono. Niki mboten klintu. Sanate jelas. Santrine Mbah Yai soleh, santrine Mbah Yai Ghafur. Jelas niki sanate. Ilmune nggih jelas runtut. Atik wau dipun napa ijazahi istighosah niki. Alhamdulillah jadi jelas saking Mbah Yai Ghafur tenggene santrine Ustadz Miftahul Fauzi terus tenggene kula adalah panjenengan. Niki diterima nggih ijazah Ustadz Miftahul Fauzi wau dipun tampi nggih. Nggih. Nek saged nggih mboten malam Jumat pon mawon nggih, saben malam Jumat diwaos piyambak tenggene griya. Nah niku pentinge wangsul malih. Pentinge sanad keilmuan niku kedah jelas. Mun kula lajengaken. Khususipun sejarahipun Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Jalaran ngamalaken ing setunggal ngamal tanpa nyumrapi landasanipun menika gampil bingung atawi luntur. Dados nek kita ngamal napa kemawon kok mboten sumerep dasare, mboten sumerep pedomane niku gampang bingung. Contoh ngeten. Enten kata-kata niki leres napa mboten kata-kata kula niki. Kabeh kuwi amalan kuwi kudu dicontoni dening Kanjeng Nabi. Leres napa mboten kata-kataku? Sedaya ngamal niku kedah dicontoni dening Kanjeng Nabi. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Leres nggih. Asline dereng leres. Mosok kabeh kok kudu dicontohno Kanjeng Nabi. Nggih mboten. Kanjeng Nabi napa nate nyontoni ngulang ngaji terus beto kita sedaya ngenten niki sahabat-sahabate niki dicontoni Kanjeng Nabi napa mboten? Enten sing nyoting, enten sing beto mik, enten niki dicontoni Nabi mboten? Mboten. Lah niki lho. Niki kita kedah napa sumerep dasare. Lah dasar kalau wau sing kula sampean sedaya kedah dicontoni Kanjeng Nabi. Niku asline kirang leres. Contoh malih tahlil, jenengan tahlil nggih. Nggih. Enten rutinan tahlil nggih. Tahlil niku dicontoni Kanjeng Nabi napa mboten? Mboten. Wekdal napa jenenge Siti Khadijah. Sinten Siti Khadijah niku? Istrine Kanjeng Nabi. Rayatane Kanjeng Nabi kapundhut. Napa Kanjeng Nabi tahlilan? Ngundang sahabat-sahabate? Mboten nggih. Berarti tahlilan mboten dicontoni Kanjeng Nabi. Berarti kuwi salah, kuwi bid'ah. Ora eneng ning zamane Kanjeng Nabi lah. Mangkane mangke kita sinau sareng-sareng, ngaos sareng-sareng.
pripun to dasare niku? Enten napa mboten dasare? Lah kitab niki mangke ingkang insyaallah badhe njelasaken dasare. Mila hati-hati sangat. Terus gak kabeh niku kedah dicontoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku waktune terbatas. Pinten yuswane Kanjeng Nabi? 63 tahun. Terbatas waktune. Nah, mungkin enten dasare. Dados sepindah malih nek enten amal setunggalipun ngamal tanpa nyumrapi landasanipun menika gampil bingung atawi luntur. Jenengan bingung to wau kula tangleti tahlil niku kan mboten dicontoni Kanjeng Nabi kok dilakoni. Lho berarti gak oleh kabeh ngamal iku kudu dicontoni Kanjeng Nabi. Malah bingung nggih. Malah bingung. Berarti ayo ngaji sareng-sareng. Ayo napa jenenge goleki dasare. Dasare tahlilan niku napa? Dasare dibaan niku napa? Dibaan mboten mriki. Enten nggih, rutinan dibaan. Manakipan enten. Enten nggih, manakipan? Jalur nggih, sing ekstrim mboten nggih. Lah niku dasare napa nang ngene zamane Kanjeng Nabi mboten enten. Lah niki mungkin insyaallah badhe dipun terangake teng kene kitab Fathul Jalil supados napa? Supados kita mboten gampil bingung nggih, mboten gampang bingung. Mila harapan kula gampil bingung utawi luntur menawi manggi fitnah lan gangguan saking tiang-tiang kang mboten remen dhateng amal wow. Terus saniki kathah tiang ingkang ngarani amaliyah kita niku bid'ah. Dosa. Gak neng contone Kanjeng Nabi. Tahlil niku bid'ah. Alasane wau mboten dicontoni Kanjeng Nabi. Contoh saniki ulan-ulan bulan-bulan apa badhe tindak haji nggih. Insyaallah tanggal 19 20 niku tindak haji. Riyen Kanjeng Nabi hajine niku numpak unta. Ya mosok wong Indonesia dikon numpak unta nek kabeh dikongkon kudu enek contone Kanjeng Nabi. Kapan tok Mekah tok Madinah nek numpak unta. Nah, kathah sakniki tiang-tiang ingkang nyalahaken amalan-amalan tiang-tiang ahlus sunnah wal jamaah. Mila kita ngaji sesarengan iki supados sumerep pedomanipun, sumerep landasanipun. Mila harapan kula, harapanipun Mbah Yai Saleh, mila harapan kula saking Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi risalah alit ingkang kula serat menika ndadosa ilmun yungtafa'u bihi, ilmu ingkang bermanfaat lan ndadosa pegangan kang kuat kangge kaum kang ngamalake ing setunggal ngamal kang dereng dipun sumrapi landasanipun lan sageta kula termasuk wonten ing dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalilul khairi kafa'ilihi. Artosipun wong kang nuduhake kebagusan iku padha karo kang nglakoni kebagusan iku. Jadi harapane Mbah Yai Saleh ngoten. Dados risalah alit punika, kitab alit punika mugi-mugi saged dados pegangan kita, landasan kita ngamalaken sedaya amal-amal ingkang sampun kita lampahi. Kadang wow sepindah malih, kadang bingung ditakoki. Ya, keterak dalil wow, kabeh kudu dicontoni Kanjeng Nabi. Wah repot niku. Ya, mboten ngoten. Sedaya niki enten dasar-dasare. Nggih. Mun kula lajengaken malih. Tegese ganjarane sami kalian ingkang nglampahi kebagusan iku lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala andadosake risalah alit menika dados risalah kang manfaat lan barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Jadi Mbah Yai Saleh kepingin ilmune niku manfaat. Mboten teng ngene Mbah Yai Saleh mawon, tapi teng ngene santri-santrine sumrambah kula dalam panjenengan sedaya. Berarti sanate nyambung. Sanate nyambung. Kula Ustadz Miftahul Fauzi terus teng ngene Mbah Yai Saleh nyambung sanate. Lan
Risalah menika kula nameni Fathul Jalil fi fadhaili dzikri wat tahlil. Samangke kula wiwiti kelawan ngucapake bismillahi sikotam bila wa tawakkulan alaih wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niki nembe muka diman. Jenengan sampun kesel napa dereng? Saestu disarati sekedhik nggih. Ngantos jam pinten mangke? Jam pinten? Jam 09.00. Nggih, setengah 5 menit kan nggih. Kula nek ngaos niku mboten saged dawa, Bu. Nggih. Cara jenengan diken milih nggih. Pilih endhet tapi mlebu sedaya. Paham sedaya utawa dawa mlebu separo. Milih ndi cara jenengan? Pikirane aja reno-reno lho nggih. Malam Jumat pikirane reno-reno. Milih ndek mlebu sedaya napa dawa tapi mlebu separo. Modele bayang malam Jumat iki. Ya. Niki maksudnya ngajine nggih, ngajine dawa paham kabeh tapi jarang gitu dawa paham kabeh. Satik-satik sing penting paham nggih, sing penting mlebu ndek nggih, sing penting mlebu kabeh. Engko omah sing dilingi ngerti tok, ndek mlebu kabeh. Kok tak ngono. Mboten nggih. Mboten. Sekedhik sing penting paham tur saged nglampahi. Kula kemutan Mbah Yai Ali Humaidi, almarhum Mbah Yai Ali Humaidi niku putrane Mbah Yai Sahal. Mbah Yai Sahal niku putrane Mbah Yai Soleh. Terus kula Mas Ustadz Miftahul Fauzi niku menangi Mbah Yai Sahal. Menangi Mbah Yai Sahal, generasi kedua sak badane Mbah Yai Soleh. Terus Mbah Yai Ali Humaidi lah kula sing raket, sing celak, sing kenal, sing erek niku kalih Mbah Yai Ali Humaidi. Mbah Yai Ali Humaidi niku nek ngaji Bu, niku di bulan baleni. Gak katam-katam. Ngaji kitab Jawairul Bukhari niku kuwandel Bu. Niku di bulan baleni. Cara jenengan ngoten pripun? Ngaji di bulan baleni. Iki piye to iki wis tau. Saiki diulang maneh. Gelem ngoten jenengan. Gawani muni gelem. Niku alasane Mbah Yai Ali napa? Alasane seneng ngaji. Mangkane nek ngaos di bulan baleni. Mugi-mugi jalaran kula dalam panjenengan sami niki seneng ngaji, mugi-mugi ilmune manfaat, ilmune barokah. Diniati seneng ngaji. Aja kok alah, dek iki wis tau. Ya, kaya apa budal pengajian, wayang mirenge pengajian, lah kok babe podo sing diterango podo alah wis tau lah niku mboten angsal di bulan baleni niku supados awak dhewe niku tumbuh rasa seneng ngaji. Ampun ngantos matur wis tau. Mboten angsal ngoten. Jadi di bulan baleni mergo seneng ngaji. Lah kula berangkat mau diterangake Ustadz Miftahul Fauzi. Kula berangkat teng mriki niku niate nggih seneng ngaji. Kula seneng kepanggih jenengan. Lah pertanyaane jenengan seneng kula napa mboten? Niku kula pikir terus. Kok nek gak seneng, gak ikhlas, ilmune manfaat ora nek. Ikhlas nggih jenengan? Seneng nggih? Nggih. Nek gak ikhlas ikhlas-ikhlasno nggih. Kula ado-ado fasuko sewu jenengan ngresuluh ngajine gak penak, cek penak Ustadz Miftahul Fauzi. Aduh, nggih. Terus kula berangkat teng mriki niki kula niati seneng ngaji. Mun kita sarati setunggal hadis nggih, setunggal makalah utawa hadis nih. Babud dzikri, bab ingkang nerangake di dzikir. Qala al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala fil adhkar. Adzikru yakunu bil qalbi wa yakunu bil lisan. Wal afdalu minhu maka bil qalbi wal lisani jami'a. Artosipun
Imam Nawawi rahimahullahu taala ngendika, zikir iku ana ing ati lan ana ing lisan. Dene kang luwih utama zikir iku kang dilakoni ana ing ati lan ing lisan karo-karone. Tegese atine iling apa artine kang diwaca ana ing lisan iku. Jadi dawuhe Imam Nawawi niki makalah utawa dawuh zikir niku ana ing ati lan ana ing lisan. Pertanyaane, nek kita zikir niku tembus tengene ati napa namung tengene lisan mawon? Jenengan angen-angen. Kira-kira zikir wau istighosah wau teng lambe mawon napa tembus tengene ati? Kira-kira pripun niki? Teng lisan mawon napa sampai teng mana? Jujur mawon. Teng lisan nggih. Tasik teng lisan. Lah terus Imam Nawawi sing sae pripun? Lisane zikir, atine angen-angen maknane. Ditembus saking lisan terus teng ngene ati. Nggih. Jenengan maos la ilaha illallah niku manahe nggih iling, mboten wonten pangeran kejawi namung Gusti Allah. Jenengan ngoten? Nek tahlil nggih ngoten jenengan. Biasane nek sing terus Mbah Yai napa Anwar Said niku nek berkate apa jenenge pepot nggih, lengkap, gowedi, semangat, teko ati tenan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi nek gak neng berkate, gak neng apa-apane, yes, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu berarti gak ikhlas, gak tembus tengene atine. Nah, kira-kira nek jenengan zikir Allah, nanti zikir ngoten. Nanti nggih, niku tembus tengene ati napa mboten? Nah, cobi, ayo dilatih nggih. Ayo dilatih nggih, konsentrasi cobi. Kita maos Allah nggih. Cobi sareng-sareng. Kula riyen nembe jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Cobi. Allah. Malih. Mun tembus teng ngene ati napa direng? Kok guyu ya? Sampun nggih, sampun. Cobi sakniki kalih merem, konsentrasi saestu. Niki latihan ditembuso teng ngene ati nggih. Ayo kula riyen mangke nek kula muni malih berarti langsung jenengan nggih. Kula riyen sakniki. Allah. Malih. Pripun? Sampun tembus napa dereng? Sing diiling-iling Gusti Allah napa kudu guyu? Mun saniki sing nyebuti. Lho piye latihan to? Sampe nek wis wayahe lho, gak niku sing disebut niku. Nggih napa mboten? Nggih. Umur kita mboten sumerep e. Mungkin nek misalkan istirahat terus kebacut sapa sing ngerti? Mboten sumerep to nggih? Mau latihan. Cobi sakniki ngeten, sing sekawan, latihan sing nomor sekawan. Tarik nafas riyen. Allah. Cobi. Tarik nafas riyen. Allah. Cobi. Malih. Tarik nafas riyen, monggo. Pripun? Sampun tembus napa dereng? Alhamdulillah sampun. Satik-satik mlebet nggih. Diling-iling Gusti Allah nggih. Terakhir niki. Tarik nafas terus diiling-iling dosane.
Jenengan gadah dosa napa mboten? Kata? Nah, diiling-iling dosane, terus tarik nafas, terus diucapno lafaz Allah sing dawa nggih. Allah kalih ngiling-ngiling dosane. Saged nggih? Dilatih, tapi kula contoni riyen. Allah, monggo jenengan. Malih. Diiling-iling dosane, malih. Malih. Nah, mulai saged to nggih. Nggih, mulai saged nggih. Tembus teng kene manah nggih. Niku mungkin jam kalih dipraktekno. Ya Allah, dosaku kata. Allah, aku tahu nyelaku tonggoku. Allah, aku tahu wani mbek bapak ibuku. Allah, niku nek jenengan saged insyaallah jenengan nangis. Nggih, diiling-iling dosane tenanan. Nangis. Nggih, aku tahu napa jenenge ramban ngene tonggoku gak kondo. Allah, aku tahu gelakno guruku, gelakno tanggaku. Allah, dieling-eling. Nah niku latihane. Ya, dilatih estu. Nggih, dados sepindah malih dzikir niku sing sae tenggene lisan nggih dzikir, teng manah nggih dzikir. Aja namung lesane mawon. Pun nggih, wa qala syarihu bulughil maram wallahu alam bisawab. Kebacut 5 menit nih, setengah songo terus ya. Pun sakniki kula ajak maos sholawat burdah sareng-sareng. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Monggo ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unatakal husna lana madada. Ya Rabbi bil Mustafa silana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun sayyidul kaunaini wa saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Na'am sara tayfu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'daridul ladhati bil alami. Ya Rabbi bil Mustafa sinana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi ukmi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa hadhihi al-burdatul mukhtari qad khutimat walhamdulillahi fi ba'din wa fi khatami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha
واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما عبدا على الحبيب خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا. Nggih, cekap semanten nggih, mugi-mugi saged kepanggih malam Jumat Pon ingkang ngajeng nggih. Amin ya robbal alamin. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken bermanfaat dhateng kita sedaya lan tansah dipun sertai hidayah lan maunah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun tingali mawon. Nggih, hidangane ditingali mawon. GP kan ya? Oh, di nggih, monggo.